Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Ar-rabi'u tawi kaping 4. Antisipasi keempat ketika emosi sudah mulai bergejolak. An yatafakkara iku yen to mikir sapa wong fi qubhi suratihi ing dalem blesake rupae wong. Orang marah tuh mukanya jelek. Terus jelek tambah marah bisa. Aduh. Indal ghadabi ing dalem nalikane emosi sewot. Caranya bi an yatadzakkara kalawan yen to ingat sapa wong surata ghairihi ing rupae wong sejen, ing rupae seliyane wong fi halatil ghadabi ing dalam kondisi emosi. Wa yatafakkara lan yen to mikir-mikir sapa wong fi qubhil ghadabi ing dalam blesake sewot fi nafsihi ing dalam awak dheweke, ing dalam datihe ghadab. Wa musyabahati sahibihi lan miripe wong kang duweni sewot lil kalbi maring asu ad-dhari kang galak kang menyerang, wasabu'i lan hewan buas al-adi kang menyerang, wa musyabahatil halimi wa yatafakkara fi qubhil ghadabi fi nafsihi ing dalam wa musyabahatil halimi lan meniru wong kalem al hadi kang memberi petunjuk atari kang ninggalaken atariki kang ninggalaken lil ghadabi maring emosi. Pikirkan miripnya orang kalem yang meninggalkan emosi. Mirip siapa? Mirip lil anbiya'i maring para nabi wal awliya ilan para wali wal ulama ilan ulama wal hukama ilan wong-wong bijak. Wa yukhayyira lan yento memberi pilihan, ngupai pilihan sapa wong nafsahu ing awak dheweke wong bayna an yatashabbaha ing dalam antarane yento niru sapa wong niru bil kilabi kelawan piro-piro asu wasiba ilan hewan-hewan buas wa aradhilin nasilan rendahan-rendahane menungso. Apa mau meniru golongan anjing atau meniru golongan nabi? Wa baina an yatashabbahalan ing dalam antarane yen toh niru sapa wong niru bil ulama kelawan ulama wal anbiya ilan para nabi. Niru apa fi adatihim ing dalam kebiasaane anbiya lan ulama. Litamila tujuannya apa? Perbandingan komparasi begini. Litamila supaya condong nafsuhu opo atiye wong ila hubbil iqtidai maring senang mengikut menteladani biha ulai kelawan mengkono ambiya ulama ingkana lamun ono opo kelakuan kon baqiya iku masih tersisa ma'ahu ing dalam sertane wong muskatun opo pikiran ya apa namanya muskatun itu pegangan maksudnya si kecerdasan ide min aklin saking akal. Jadi tolong pikir ulang ketika lagi sewot emosi itu, coba pikir ulang kalau melampiaskan amarah emosi itu ya sama dengan itu, apa bedanya dengan anjing, hewan-hewan buas. Pikir ulang. Al-khamisu utawi kaping 5 an yatafakkara iku yen to mikir sapa wong fi sababi ing dalam masalah sebab alladzi yad'u kang mendorong apa sababu ing wong mendorong ilal intiqami maring sewot pelampiasan wa yamna'u ataf ning yad'u wa yamna'u lan menghambat apa sababu ing wong menghambat min kazmil ghaidhi saking menahan amarah emosi. Wala buddha lan ora kena ora pasti wa an yakuna apa yen toh ana lahu iku kaduwe ghadab atau intiqam sababun apa sabab
Bisanya marah itu ada faktornya yang mendorong dia untuk emosi. Mithla qauli syaitani hale sepadane bisikan setan lahu maring wong. Bisikan begini, inna hadza yahmilu minka alal ajzi wa sighari nafsi wa dhillati wal mahana. Inna hadza setuhune iki kazmil ghaith. Kamu kok tidak marah, yahmilu iku mendorong opo hadza minka saking sira alal ajzi ing atase apes wa sighari nafsi lan cilik ati wa dhillati lan rendah wal mahanati lan hina wa tasiru lan dadi sapa sira hakirat iku wong remehan, wong kang diremehaken fi ayunin nasi ing dalam piro-piro pandangan manusia. Jadi kalau kamu tidak menunjukkan amarah kamu kok diem-diem aja, ya nanti kamu dianggapnya orang tak berharga. Maka kamu harus marah. Fayaqulu, maka kudu jawab sapa wong. Menjawab bisikan setan tadi, menjawab pikiran tersebut, jawab li nafsihi maring awak dheweke wong. Ma'ajabaki tak nafina minal ihtimali al-ana wala tak nafina min khizyi yaumil qiyamah. Ma utawi opo akjaba iku gawe kagum, gawe gawok opo maka ing sira. Alangkah anehnya kamu itu, alangkah anehnya ma utawi opo akjaba iku gawe aneh opo maki ing sira awakku, kamu itu aneh sekali. Tak nafina sengit sapa sira, sengit minal ihtimali saking menanggung, saking menahan al-ana ing dalam saat iki. Kamu dipancing-pasing emosinya kok sampai marah. Tidak tahan omongan jelek dari orang lain. Bagaimana kamu nanti menanggung malu kelak di akhirat. Sekarang aja kamu tidak tahan, modelnya kamu tidak tahan. Tapi wala tak nafina lan ora sengit sapa sira min khizyi yaumil qiyamati saking hina ning dina kiamah wal iftidhah lan diisin-isin. Idza akhadha ing dalam nalikane ngalap sapa hadza iki wong kang memancing kamu, ngalap biadika kelawan tangan sira, wan taqama lan wantaqim idza akhadha hadza biadika wantukima lan dikasih balasan minhu sapa hadza wa tahdharina lan watir sapa sira min antas guri saking yen to cilik sapa sira, cilik fi ayunin nasi ing dalam piro-piro pandangan masyarakat. Wala tahdharina lan ora watir sapa sira min antas huri saking yen to cilik sapa sira indallahi ing dalam ngarsane Gusti Allah. Wal malaikati lan para malaikat, wan nabiyina lan para nabi. Famah maka dhama moko ing dalam sumangsane nahan sapa wong al-ghaidha ing emosi. Fayam bagi moko patut ayak zima apa yen to nahan sapa wong hu ing ghaidh ditahan lillahi karena Allah. Wa dzalika utawi mengkono kazmul ghaidh menahan emosi yu'azimu iku ngagungaken apa dzalik, ngagungaken hu ing wong indallahi ing dalam ngarsane Gusti Allah. Orang yang bisa menahan emosinya itu dia tinggi martabat derajatnya di sisi Allah. Fama lahu walin nas, fama maka utawi opo lahu iku kaduwe wong walin nasi sertane menungso. Wa dzuluman, enggak ada urusan dia dengan masyarakat. Wa dzuluman dzalamahu yaumil qiyamah asyaddu min dzullihi law intaqama al-an. Orang yang menghina-hina, orang yang suka menghina-hina kita itu pasti lebih terhina nanti kelak di hari kiamat. Jadi nggak usah dibalas sekarang. Buat apa dibalas sekarang? Buat apa dibalas sekarang? Kalau bisa nanti nggak usah dibalas. Barangkali kita membalasnya nanti berlebihan, justru dia yang untung nantinya. Barangkali nanti kalau kita balas, kita membalasnya berlebihan. Ya ini berarti yang untung siapa? Ya dianya. Dia salahnya nggak seberapa ke kita balasnya berlebihan.
Nah, kita yang rugi berarti nanggung apa namanya? Nanggung penghinaan nanti, pembalasan penghinaan di akhirat. Tapi kalau kita nggak membalas dia, kalau kita tidak membalas dia, ya sudah, awas aja tanggungannya sendiri. Wa dzuluman utawi kehinaane wong zalama kang mendolimi sapa manhu ing wong yaumul kiamat ing dalam dina kiamat iku asyaddu luwih banget min dzulihi tinimbang kehinaane man lawen taqama lamun membalas sapa wong al ana ing dalam saat iki. Yaitu setelah itu pikirkan kembali, afala yuhibbu ana toh nuli ora seneng sapa wong ayakuna ing yen to ana sapa wong huwa ya wong alqaima iku wong kang ngadeg idanu dia ing dalam nalika diumumkan yaumul kiamati ing dalam dina kiamat. Apa sing diumumkan? Liyakum, apa kata-kata liyakum becik ngadeg man sapa wong ajruhu kang utawi ganjarane man alallahi iku ing atase Gusti Allah. Fala yakumu maka ora bisa ngadeg sapa ilaman kecuali wong afa kang memaafkan sapa man. Fa hadza maka utawi iki wa amsaluhu lan pira-pira padanane hadza min ma'arifil imani iku setengah saking pira-pira pengetahuan iman. Ya bagi kang patut ayu karira apa yen to ngulang-ulang sapa wong ing hadza ala qalbihi ngatasi atiye wong. Asadisu utawi kaping 6 cara penanggulangan emosi, pengendalian daya kontrol emosi iku an yaklama iku yen to ngerti, iku yen to yakin sapa wong. Harus muncul suatu keyakinan ana ghadabahu ing setuhune sewote wong, emosi wong min ta'ajjubihi min jarayani syai'i ala wifqi muradillah la ala wifqi muradihi. Fa kaifa yakunu muradi aula min muradillah? Ayak lama iku kudu meyakini sapa wong ana ghadabahu ing setuhune sewote wong iku minta ajubihi iku karena ngerasa aneh wong. Iku saking atau karena ngerasa aneh wong. Ngerasa aneh min jarayani syai'i saking berlakuwe takdir ala wifqi muradillah ing atase ngepasi keinginane Gusti Allah. Jadi kan skenario takdir Gusti Allah, ada orang menghina kita, tinggal kita introspeksi aja, kita ini kok ada orang yang menghina, ini berarti saya salah di mananya itu. Salah di mananya. Barangkali saya tidak salah apa-apa, ya barangkali pantasnya dihina. Barangkali pantasnya dihina. Sudahlah, sudah. Barangkali memang saya pantasnya dihina. Tirakat kayak Kanjeng Nabi tidak sanggup. Belajar kayak ulama sepuh dulu tidak sanggup. Tahajud kayak orang dulu juga nggak sanggup. Wiridan panjang-panjang nggak sanggup. Nggak ada yang sanggup. Ya udahlah, barangkali inilah satu-satunya saya dianggap mirip dengan Kanjeng Nabi, ya mungkin dengan cara ini. Ya sudah. Niru karakter Kanjeng Nabi nggak ada yang sama, ya udah terpaksa lah barangkali ini. Ya Kanjeng Nabi juga kan dihina-hina kan. Rasulullah sendiri itu kan dihina-hina. Jadi itu buat adem-ademnya pikirannya gitu aja. Iya, saya kok dianggap umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Saya menteladani tirakatnya enggak, menteladani rasa syukurnya tidak, menteladani keilmuannya tidak, menteladani, wah, nggak ada yang saya ikuti Kanjeng Nabi ini. Barangkali inilah satu-satunya cara saya dianggap mirip dengan Kanjeng Nabi adalah dihina-hina. Barangkali itu. Kanjeng Nabi sendiri kan dihina-hina. Ya. Ala wifki kok merasa aneh, kok saya kok sampai dihina-hina, itu akhirnya marah gitu. Jadi rasa marah itu akibat dari dia merasa aneh akan takdir yang terjadi, yang menimpa atas dirinya. Marah. La ala wifqi muradihi, berlaku takdir ora ingatase ngepasi keinginane wong.
takdir yang tidak cocok di hatinya. Jadi bisanya marah karena terjadi suatu takdir yang pahit. Takdir yang pahit itulah menimbulkan dia marah. Fakaifa. Tapi meskipun pahit, ya itu kan skenarionya Gusti Allah, keinginannya Gusti Allah. Barangkali itulah yang terbaik. Kenapa saya mesti marah-marah? Fakaifa moko hale kaya apa ya kulo ngucap sapa wong muradi utawi keinginan ingsun aula iku luwih pantes min muradillah tinimbang keinginane Gusti Allah. Jangan sampai menganggap program saya itu lebih baik daripada programnya Allah. Wa yusikulan parak-parak an yakuna apa yen toh ono ghadabullahi apa murkae Gusti Allah. Murka alaihi ing atase wong aqdhama iku dadi lebih besar, dadi luwih gedhe min ghadabihi tinimbang sewate wong. Wa amalu fa antakula bilisani. Wa amalu anapun utawi amal yang meredakan emosi. Fa antakula maka iku yen to ngucap sapa sira bilisani kalawan lisane sira. Ucape a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ing kata-kata a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hakadha kaya mungkin a'udzubillah. Amara perintah sapa Rasulullah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayu kala ing yen to diomongaken apa a'udzubillah indal haidhi ing dalem nalikane bangete sewa. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza ghadibat ya. Idza ghadibat iku ing dalem nalikane sewat Aisyah tu sapa Aisyah. Akhodha moko ngalap sapa Kanjeng Rasul bi an fiha kelawan irunge kelawan sungure Aisyah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Uwaisu he Aisyah cilik. He Aisyah cilik kuli ngucap sira, ngucap Allahumma rabban nabiyyi Muhammadin ighfir li dhanbi wa adhib ghaidha qalbi wa ajirni min mudillatil fitan. Allahumma du Gusti rabban nabiyyi rupane pangerane Kanjeng Nabi Muhammadin Nabi Muhammad ighfir ngapura Tuhan ampunilah engkau li kangge kula panjenengan ngapura zambi ing dosa kula wa azhib lan ngilangaken Tuhan ghaidha qalbi ing sewate manah kula, hilangkanlah amarah pada hati saya. Wa ajir lan mugi nyelametaken sapa Tuhan ing kula min mudillatil fitani saking fitnah-fitnah kang nyasaraken, saking fitnah-fitnah kang nyasaraken. Idhofatul mausuf ila sifat ya, idhofatus sifat ilal mausuf ya, idhofatus sifat ilal mausuf. Ini mudillat itu dari sifatnya al-fitan, dimudofkan kepada fitan. Asliye minal fitan al-mudillat asliye. Fa istahabbu maka disunahkan antakula apa yen to ngucap sapa sira zalika ing mengkono-mengkono doa. Ketika marah baca doa tadi. Fa illam yazul nulilamun ora ilang apa ghadab bidzalika kelawan mengkono doa, fajlis maka lungguhlah sira, duduklah kamu. In kunta lamun ana sapa sira kok iman iku wong kang lagi ngadeg. Kalau lagi berdiri duduk. Wa taji' lan turu sira, berbaringlah turun miring sapa sira. In kunta lamun ana sapa sira jalisan iku wong kang lagi lungguh. Wa qrub lan marqa sira minal ardi maring tanah. Allati minha kang saking tanah ikulah khuliqta dicipta sapa sira. Li ta'rifa supaya ngerti menyadari sapa sira. Bidzalika kelawan parak dengan tanah kamu menyadari dzulla nafsika ing rendahe awake sira. Watlub lan nuruha sira aljulusa ing lungguh wal ittijaa lan bil julusi lah. Bil julusi kelawan lungguh wal ittijaa lan kelawan turun miring kamu cari, kamu mengupayakan asukuna ing ketenangan. Fa inna sababal ghadabi
Ya tarik napas kek, apa kek, itu kan kalau hati lagi marah, tarik napas. Nah, itu kan supaya apa namanya, lega, supaya pikiran ini lega, tidak terbawa emosi, tidak sempit pikiran ini. Fa inna sababal ghadabi, karena setuhume faktor amarah itu kan al hararatu, iku panas hati. Wasababul hararati, utawi sebabe panas, hal harakatu iku kan gerak. Faqad qala, moko temen dawuh sapa Rasulullah, sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, innal ghadaba, setuhune emosi marah, jamratun iku bagaikan bara. Wangwa, jamratun iku wangwa bara, tuqadu kang disulet apa jamrah fil qalbi, ing dalam ati. Alam tarau, ana ta ora ningali sapa sira kabeh ilan tifakhi audajihi, maring melembunge urat-urate wong. Otot-ototnya orang lagi emosi tuh, wah kelihatan semua otot-ototnya. Wa humrata ainaihi, lan abange mripat loroe wong, matanya sampai merah. Fa idza wajada, moko ing dalem nalika merasakan ahadukum sapa salah siji sira kabeh min dalika saking mengkono sewat sayan ing suwiji-wiji, fa ing kana moko lamun ana sapa wong kok iman iku wong kang lagi ngadeg, fal yajlis, moko becik lungguh sapa wong. Wa ing kana lamun ana sapa wong iku jalisane ku wong kang lagi lungguh, fal yanam, moko becik turun sapa wong. Fa ilam yazul, tidur aja marah-marah, ditinggal tidur nanti juga hilang sendiri marahnya. Fa ilam yazul, moko lamun ora ilang dalika apa mengkono marah, dinggo turu juga, aduh susah tidur, masih kepikiran, masih terbayang marah ini, ya falyatawaddo, moko becik banyu wudu sapa wong bil ma'i, kelawan banyu al baridi kang adem, pakai air sejuk, au yahtasil, atau becik adus sapa wong. Fa innan nara, karena setuhune geni, yutfi'u iku mateni ha ing nar. La yutfi'u, ya ora iku ora mateni, la yutfi'u iku ora mateni ha ing nar apa illal ma'u, angin apa banyu. Faqad qala, temen dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ghadiba ahadukum falyatawaddo bil ma'i. Idza ghadiba, ing dalem nalika sewot, ahadukum sapa salah siji sira kabeh, falyatawaddo, moko becik banyu wudu sapa ahad bil ma'i, kelawan banyu. Fa innamal ghadabu, angin pasti utawi sewot, minan nari iku saking geni. Wa fi riwayatin, al ghadabu utawi sewot iku minasyaitani, iku saking setan. Wa inna syaitana, lan setuhune setan, khuliqa iku dicipta sapa setan, dicipta minan nari saking geni. Wa innama tutfa'u, angin pasti dipateni annaru apa geni, bil ma'i, kelawan banyu. Fa idza ghadiba, maka ing dalem nalika sewot sapa ahadukum sapa salah siji sira kabeh, fal yatawaddo, maka becik wudu sapa ahad. Wa qala dawu sapa Ibnu Abbasin, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza ghadibta, maka ing dalem nalika sewot sapa sira, faskut, maka menengo sapa sira. Wa qala sapa Abu Hurairah, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza ghadiba iku ing dalem nalika sewot sapa Kanjeng Rasul, wa huwa hal utawi Rasul qaimun iku wong kang lagi ngadeg, jalasa moko lungguh sapa Rasul. Wa idza ghadiba, lan ing dalem nalika sewot sapa Rasul, wa huwa hal utawi Rasul jalisun iku wong kang lagi lungguh, ittaja'a, maka turun miring sapa Rasul, fayadhabu, maka ilang ghadabuhu apa sewote Kanjeng Rasul. Wallahu a'lam.